Ketoke bengi iki karo Lekno iki. Lumayan 2,5 ae. Lah iya. Kena bengi kulan sepatu. Kembang. Ayo. Sepatu ndasmu. Ya, Tang. Nah, Aku ra mung bathuk sing akeh Mas rambute. Iki lho rambut tok sampeyan iki. Oke, Pak. Iki rambut tok iki Pak. Iki ndi rambut kok anake ndruwuk. Sinden Mas Cahyo ini salah satu sinden yang SDM-nya tuh tinggi. kok saged ngoten dinilai dari apa? Sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. Hubungannya apa karo sinden iki lho? Jelasno jajal, jelasno. Sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika kan cuaca kan tidak Nggih. kadang-kadang hujan, kadang-kadang terang. Iki mulane antisipasi suasana nggih penangkal petir barang semu itu ya. Iki ora penangkal petir. Apa? Iki obat moto. Carane? Nek motomu blobokan ndang diculek nggih iki. Kuwi tombo teko motor remuk. Kok leh angger jebles ae. Coba Dik Lintang dulu coba. Ya aku nduk. Nggih. Jengglengke, Mbak Iya, Pak. Lintang sih. Ya. Aku seneng lho Mas kalau jenengan carikan pasangan seperti ini. Sebabe. Wong wedok ki nek nggon bathuk rambutnya akeh. Itu bisa dijadikan pendamping hidup. Oh, ngono ya, Mas. Iya, karena sosok wanita kalau di kening rambutnya akeh. Niku berarti orang yang bisa memanage masa depan keluarga. Wah, katuranggane ngono ya. Inggih, kok ngeten iki? Lah niki nggon gudeg dawa ngeten. Ini juga baik untuk dijadikan istri. Sebab nek nggon anding kuping rambutnya dawa, itu selalu mendengarkan apa kata-kata dari seorang suami. Bekti ngabdi marang piyai kakung. Niki lho. Kok seneng ra Mas? Digoleki. Aneh ram. Yo, Lintang sih ya, Tang. Coba sing genjelengke ya Mas Blitik. Siap. Kaya protes barang jare. Bahasane lho ora ming bathuk. Lagi teman iki karo bojo kok demo lagi. Ora mung bathuk. Nanging ya bathuk. Nano. Ya, Tang. Saben bengi Cokalah lho iku ya. nyawa Nggih. Mantap nyiroso. Nggih, kula niku tidak terlalu harus pakai keadaan ingkang kasar kok, Mas. Ora perlu emosional ya. Iya. Ayo gede sampean. Sing joget aku. tak kira aku. Wong wedok ngosek. Yang bar ngombe jamu kok. Ora perkara jamur kok rambut iki ora mung bathuk. Ati yo kon dindi ngono rambut. Bareng arep ujian malah kucluk bocah iki. Ya. Ya, Yan. Yen memajang hamong karo janur kuning. Salah. Ini loh. Ini yang sudah disahkan menurut KTP-mu ya ini. Nyapa ndadak golek KTP liyane kok iso. Atane lho. Syukur. Ora kajen to domong. Dadi wong lanang ki ngayomi karo wong Iki wedok. biyen kuliah jurusan pergentuan ya iki. Kok pergentuan? Karo wong lanang ora ngajeni apa matane. Lah sampe dhewe ora ngayomi kok. Janur Aja rono nggone ombol ora nyesek. Jangan saya dhuwur ta. Ora saya dhuwur. Ayo. Tak dulu ta. Ayo, Bos. Kene nggon kayu tok gitu kene. Lah wong punyaku aja enak kok, coba Mas. Loh. Yap.
ngejelek njajal. Njajal. Ya. Ayo. Gak mau percaya. Aku sih gila. Gayamu. Manuk. Rupamu kayak super tetra ya dadak. Diwe wong ayu ya dadak gila ki lho. Kowe bejo luthuk iki ora suwe maneh Mbak Dian iki dadi magister seni lho. Nah, ngono. Magister seni bangga. Loh, Bojoku wis lulusan sarjana hukum dudune magister seni. wah. Berarti wis kerja no. Jaksa penuntut umum. Terus Berarti uripmu mulya. Oh ya piye aku ya dituntut kon kok niki. Kuwi jenenge tanggung jawabmu dadi wong lanang. Kok tak sikat bledos ngene. malah nuntut bojo. Lah kowe malah ra romantis, dicontoh Bapak Wakil Rektor kemana-kemana istrinya digandeng. Kesetiaan selalu ditanamkan. Penting kuwi. Ngono lho, bojomu ra tau mbok gandeng. Tahu tak col malah nyolong apa-apa. Wong kok iso. Dik. Iya. Ayo Dik iki Dik. Nah, ini lho. Sik. Sopo, Mas? Sampeyan. Oh, kula. Aku suweneng lho, wong alus ngene iki. Sopo Mas? Sinten Mas? Enak. Kyai Solo kok ora kaya kowe kasar ngono. Kowe lek urip di bojo halus ngene iki, urip ning Sobro bosok kowe. Apa urusannya? Loh, urusannya dengan karakter seseorang itu bisa membawakan utawa kinerja dalam hidup berumah tangga urip ning gone kota tertentu. Lah nek alus ki lho. Halus ki oke kowe urip ning desa, tapi lek ning Surabaya bosok kowe. Kok iso? Nyabrang dalan. Loh, penak wong kasar ngene iki. Piye? Sepi kiwa, tengen sepi ya ndak mlayu. Selesai teko nggon. Lah Lek halus? Halus. Kiwa. Lu enek piker. Terus Nyabrang. Lu enek truk. Sepi kene sepi ya mlaku ono. Urung teko nggon tabrak truk bongko kowe. Loh, lah dicarikan di sisi itu kok Mas Cahyo. Heeh. Lah tapi paling tidak ke depan lah empo putu sampean. Nah kalau punya istri seperti ini bisa menuntun anaknya. Ayo nduk, nyebut asmani Gusti, istighfar sing kathah ben lahir pun nang jabang bayi diparingi Gusti gangsar. Plorot, ceprot, metu, bayi aman, nangis diadani. Lah nek kasar, arek koso kowe. Napa? Ayo. Bocah karek metetek lah ngiliran. Ayo tambah kok lho, ndase wis lup lho. Lah ya koso kowe. Ndek iki cepet kok. Pakai ndang metu jebol, langsung tek dul. Oh. Sama. Selamat piye ndase tok cepet. Mangsane ora arek koso kowe. Langsung dienggo bandul kunci. Dienggo gantine boneka Labumbu. Pangedan. Lintang. Jenenge kaya anakku wedok e. Nah iya. Di tanggal 5 Rabi kula mantu, Mas. Bulan apa? Bulan Desember. Alah golek becekan. Woro-woro. Lah Aku ora kaya kowe. Aku nyunatne anakmu wae ora gelem ngandani dulur-dulur. Aku mau nyusahne kok. Ya lek dulur-dulur iki duwe dhuwit. Wah, Berarti kenyek kowe. Ora ngenyek. Wong ki beda-beda, Bos. Kadang duwe, kadang ora. Lah lek pas aku ngabari ora duwe, teko ning nggonku ora becek ya isin, arepe ora teko ya isin. Bingung, luwe becek ora ngabari kaya aku. Lho, lah gini kok mbok gawene pangan oke mbok weterop. Loh, kaya sumbangan. Wong kaya mek nyuguhi dulur-dulurku tok. Mangsamu, ya nduk. Kok kowe ya ora nyumbang. Nyumbang beras sekilo ae nggawa anak 8. Kowe ora maido lho. Anakmu ning nggonku tak sangoni kok kowe maido. Lha ya apa? Anakku lho, ning nggonmu lekmu nyangoni ya ora padha aku. Lha apa ora padha? Nuwun sewu Mas Ayo. Nggih. Iki ora ngundat-ngundat. iya. Lho oke. Dulur-dulur nek perkara iki gak iso aku trimo. Lutuk Apa masalah? anak loro kuwi. Anakku Nggih. kan 5. Anake dheke loro. Ning Ponorogo iki tak sangoni 100-an, Mas. 200. 200. Lah kok malah anakku ning Blitar disangoni 50 iki piye coba? Lah Sing itu mah yo adil to. Kowe kakange kudune paling ora Nah. luwih akeh tinimbang klitik. Secara matematika, Wah, anak loro nyatusan piro? ya 200. Anak 5 nyaketan piro? 250. Aku tambel 50 menganyang anakmu. Kowe iki jan Mas iblis kok. Wong nyangoni ponakane kok tambel. Ponane hitungane kaya ngono. Lah lek bojomu langsung tak wae 750. Oh, tak jotos raimu.
Aku ya urusane wis beda meneh kok iso. Kok mbok wae 750 dek iki digawa 800 ratakene kok iso. Lah berarti kurang ikhlas. Ikhlas iku ya bojoku lho. Ngapa? Aku lunga karo wong wedok, Pak. Disangoni kali bojoku lho. Piye? Elokno. Lho nggih, aku ndek iki semainan kali bocah wedok jenenge Lia. Niku Tutuk iki gede ya. Semayan karo cah wedok. Cah wedok kali Lia. Niku kali bojoku lho sangune 3 juta, Pak. Wah. Kula iki nginep teng Batu iki 3 bengi. Mulih sik tak wae balekne. Aku lho mulih 3 bengi mulih to. Tak balekne sesuk. Ya nduk iki sangune turah 2 juta. Bojo kula malah nesu, Pak. Kok nesu? Iki wong lanang ra tanggung jawab sampean. Metu karo wong wedok 3 dina 3 bengi kok mek 1 juta entekmu. 2 juta balekne aku. Aku ki izin sebagai istrimu. Aku lho metu karo Lekno sewengi tok iki 2 juta setengah. Iya. Hebate bojoku kaya ngono kuwi. Ya alhamdulillah. Saiki bojone kreatif. Ya alhamdulillah. Bro ikhlas bojoku. Ikhlas nih karo obyek kuwi blok. Obyek piye iki ra ngrungokno omonganku. Lah digono kowe mau lho. Lho, kula niku metu kalih liyan niku 3 dina sangune 3 juta, mulai tak balik 2 juta, bojo kula nesu mergo 3 dina iki entek 1 juta. Lah, bojoku nesu, wong wedok ora mbok ajeni 3 dina kok mbok 1 juta. Aku iki karo Lekno, sewengi iki tek diwehi 2 juta setengah. Iki, lho iki. Nah, waduh berarti bojoku ya obyek penjadi. Obyek. Lah sampe mbok rungokne ya, Dik. Yang penting kita berdua harmonis. Bojoku balik tak WA-ne bojoku. Baik weton Aku lek jejer wong ayunan mulih bojoku tak pateni bar iki aku. Bojomu ndelok streaming lho. Kang patenono. Pateni penyakitmu nduk tak ono. Anu kesehatanmu tak hidup. Wanita ki wani ditata sing diarani garwa ki sigarane nyawa gitu Mas Cahyo. Guyon. Elingono mbiyen rekoso ya lara lapa. Lho saiki kowe mulya kok mbok gawe lara. Kowe jenenge ora eling nalika jaman semono. Nek kowe ora tresna, balekno nggone wong tuwa. Wong tuwa mesti nampa. Nek wong tuwa ora nampa, kowe ndang mara ning bale desa. Ndengi tak dekek ning bale desa malah dijukuk karo Mas Cahyo. Mergo aku kancane Lekno. Ayo pas lucu Pas. Oh, berarti direkam karo Dek. Ya lho, senengku ngono kuwi. Senengku semu. Alah telek. Lho Dek mesti kenal Lekno. Wong Lekno ki Pak Liye Mbah Wondo. Gunung ya. Bojoku ki pipine bahane saka kayu jati. Oh iya. Oh ki nek monggo monggo. Ono garwamu. Genti, ya. Bu kluthuk genti, ayo. Loh. Bu kluthuk nu nggih kapiken lho, Gus. Lah piye ta? Wong kedahipun nggih pas nu. Mas Cahyo sarimpit kalian Bu Cahyo. Lah pas jengkaripun temanten kabedol saking Kapi Dalem Agung. Kapapak Joli Jempono. Ki Cahyo Kuntadi kadheraken keng garwa Bu Cahyo Kuntadi. Nggih. Panjenenganipun Mas Klitik kalian Bu Klitik sarimbit sesarengan. Leres. Lajeng kadheraken Pak Kluthuk kapit kalian Blu Kutuk. kok elek to Mas awake dhewe. Ora masalah, pancen rupamu kaya iwak pembersih kacang. Ya. Sabu-sabu.
Tiba iki yo gragas ya. Enten apa? Ora kesel ya. Loh, Apa enggak? loh ini yang selalu membahagiakan seorang suami kok. Yo carane ngene ya, sing lanang ya susume jeleput no. Ya paling tidak Wes, ini lho, Mas. tak Ini lho. paringi. Gerakannya halus lho. Tak cobi Mas. Mas cobi Mas. Tak. Apa yo pengen ngono iki? Halus, nggak perlu hentakannya itu lah. Aku lagi temen iki ya. Iya. Nyapa? Mosok sing haus sok sing wedok. Yo kadang ki wong wedok ki butuh agresif. Nek kowe pasif lah yo ora pas. Wong ki ngene lho, ibarat kowe sing ning dhuwur, sing wedok ning ngesor. Yang di atas kuwi gerak, yang di bawah kalau nggak gerak itu juga kurang aktif. Dalam sinergi berbudaya. Iya, padha karo Mas Cahyo karo kanca Wiyaga. Dhuwur obah, ngisor gak obah. Ini namanya juga kurang agresif. Jadi di antara dhuwur karo ngisor ku Harmonis. padha- Nah, harmonis. Dhuwur obah, ngisor ya obah. Nah, iku metu bocah. Lambene. Wis lelekan. Anake nusul ngono to. Ponakane iki Nah, nyusul. Obah ki bapak ning dhuwur ndandani genteng, lah mboke ning ngisor obah ki ngepel ngono lho. Iki yo asumsimu iki pikiran kotor kowe. Anake nusul. Elek lho wing. Rong. Osek to kok iso. Dek pengen nyoba ki mau lho, Mas. tak tungkak coba. Piye, Mas? Ngapa? Rasamu piye? Lah kene maju kono mundur kapan petuke? Maksudnya ki ngene lho, Mas. Lah malah kaya iki malah kaya pasangan aku di grup iki. Apa? Lah awakmu grupmu ki tak gaekne sweet harmony. Sweet harmony. Karena keharmonisan itu akan Dalam manis. rumah tangga, Lek betul. gerakan kaya ngene iki aku akan membuat grup sebuah sweet urin. Sweet urin ki apa? Kencing Sweet manis. ki manis, urin ki uyuh. Nanti ada iki keluarga kencing manis nanti. Wah yo ora kepenak kok iso. Kurang saiki ya, Dik. Jangan didengarkan Teriak tetangga begini. sebelah. Nggih, mboten. Kamu habis ini mau kemana, Dik? Nang kromo. Habis ini Masuk rasa kenyit. Iki urusannya Adi lho. Mas, habis ini aku mau diajakin jalan-jalan. Kamu tak ajak ke City sini aja ya, ke Kemana? Kwon City sini. Kemana itu? Pakuan City sini loh. Siti bagus. Pakuan City. Mall ki lho, Nduk. Oh iya. Nanti tak beli. Pakuan ngono aduh. Kene galaksi. Lah iki yo dalane yo padhae kono kok iso. Tunjungan Aku mau dibeliin apa? Tak belikan nanti ini lensamu kan kurang tajam. Iya. Tapi tak belikan limited edition ya. Oh, limited edition. Enggak usah warna yang macam hitam tapi tajam. Tajam. Heeh. Ya ben aku ben tambah cantik. ya. Iya no, kecantikan seorang istri itu untuk suami, ngono lho. Aku ya lensa. Lensa. Sesuk tak tukane lensa sing ruwane putih. Dadi mripatmu ben putih. Pure kaya kuntilanak. Mas aku ya pengen ditumbasne mas-masan kalung. Ayo garwane Pak Rektor kan mesti seperti itu. Oh, alah. Seorang wanita itu kelihatan wibawa kalau pakai mas-masan. Kamu enggak pakai Enggak kalung? pakai, aku belum dibeliin. Nanti Saya tak lagi ajak ke apa-apa ya. Blauran, Iya. tak belikan kalung. Besok paling enggak pantes sih nek sampean ki cukup 350 gram e. Ora bungkuk kuwi engko. Aku ya Wong kalung. Wong Eh? mampu. Aku ya lho, kalung. bosne. Aku yo kalung. Sesuk kalungmu didol tak kalungi pace. Kan awakmu kena penyakit gondongan. Iya. Kok yo sik ngursi pace barang iki lho. Ambene kok iso. Mas aku belum makan, aku pengen maam yang enak. Bah, Ini ada istimewa. Sesuk tak jak ning Taman Bungkul. Iya. Itu ada rawon setan. Rawon setan. Wis enak ning kono. Enak Mas, Tak pedes. jak maem rawon. Iya no, senengan awake dhewe lak rawon to ngono. Iya betul. Aku ya maem. ning ngono kromo. Maem apa? Penyetan lho. Penyetan Ono apa? viral penyetan ban truk.
Iki ben bundas kabeh. Sia-sia. Dadi kowe mangan penyetan banter karo kalungan pace. Wah, sia-sia itu, Mas. Oh, bojoku dhewe ora tau mangan enak kok. Pacitan. Panas ya. Tangke bar panas terus pacitan. Ya Tang. Coba Kok iki. tinggali terus lo. Bocah ngosek ta saiki. Kita kowe bar ngombe jamu iki. Biasanya sulit loh. Orang pria itu dikejar wanita itu sulit. Biasanya banyak orang pria yang mengejar wanita. Aku takut jatuh cinta. Karena jatuh cinta itu pasti akan buta, tapi jangan buta karena cinta. Loh. Tapi kan kamu dengan ini kan cinta, ciuman indah namun akan tetap abadi. Tapi kalau sama teman-teman itu cinta itu ciu dan fanta. Udah Daryon. Paminta. Panasutan. Mangga. Wah, nyapa tuh Mbah Nom ki jane. Panas. Aja ganggu to. Lambemu pletuk-pletuk. Nyapa to? Lah aku lho, aku tadi gak fokus lho, Mas. Tahu sih kok ini kan kok lambemu panas. Ora ngece. Pancen bojoku iki melaraskan ben sekali muni suarane pas. Pas yo pas tak bikin suwen kok. Kalau kaya pitak pengen ndok. Lah. Wes aku arep nembang. Udel. Ndas Udan. Udan Ya udan iki. Udan. Ya oper si Dian, iya ya. Panas. Gak parian to? Mboten. Oh, tak kira parian. Panas Oh, iya, betul, Pak. udan. Haling-haling. Durasi, Bos. Capek. Gundul. Capek gunung karyane Mbah Gesang iso gundul. Lah nggih gunung iki saniki gundul Ya. reboisasi. Heeh. Digundul karo Lekno. Penebang. Lah sik nyambung. Sik nyambung seneng aku. Ayo ngono lho Pak. Pun, pokok cerdas e ngono jan. Capek. Gunung. Yuk. Esok anjing sore son. Nyapa Gus? Nyapa kok iso? Ora jula-juli gur nyelani iki. Ben kaya cak roti lho. Cak tawar. Ayo roti tawar. Wah, masane. Cari lure suwe pinggire so. Kadung dilirik wis ana sing duwe. Tempe tiris mlengos. Kadek saeje pilih sing mrongos. Brengos. Iya ison lho. Lah isono. Wah aku ya kulino karo Cak Agus kupu-kupu. Cak Gus Kupri. Lah iya dolanan kupu-kupu. Sing terakhir kuwi mau. Esok enjing. Sore sonten kula benjing bayaran pinten. Sampun ditransfer. Wis lunas kok ndak. Panitia tanggung jawab wis rampung ket wingi. Lah kok. sampun tak bentek niki kula nyambut mek karek susuk niki. Karek apa? Rutang iki. Karek susuk. Iki rai. Kowe iki ra syukur gitu, Mas. Ya syukur mlane kula turu wae teng mriki ora ning hotel. Tapi majok ini sik turahe akeh niki wae. Asalkan niku tilem teng kene pom bensin. Malah. Ya. Kedang gede. Natyan waton sarwi Swara suling ngitan bali mulon apa setia iya kan Cocok.
Bas bekrok. Iya. Jangan lupa setelah ini ada door prize. Oh iya siap. Nggih. Door prize utama ada televisi dan juga sepeda. Nggih. Limbuan wonten mangke goro-goro wonten. Juga ada. Limbuan sekawan mangke Siap. goro-goro sekawan. Oke. Door prize TV digital Ya. dan juga sepeda gunung. Nanti Ya. dibagi 2 pemenang, sepeda ada, gunungnya juga ada. Nanti Ngeblek iki cengelmu iki. Wong sepeda gunung kok gununge nenek dhewe nyapa kok iso. gunung bojoku. Gede sisih Kok sebelan kowe tekok. Oh ya, latak. Ya. Syukur bisa Angkatnya Mas.
Terima kasih. Durpresipun. Nyuwun wedal sawetawis, Gus. Siap. Panggak Pandhawa wong Jodipati Werkudara kang dadi aran. Kowe sapa Rekata Yaksa? Buri saka Nusa Kambana. Ora nyingkir saka samudra laladan Ngamarta hilang nyawamu. Wah, tibani supitku dadal-dadamu. Wah. What? Wah. Ah. Wah. Oh, karanane wong yen lubung petah lopo kurang guling elinga salat mika yen wacana kudu manis bapak babar pisan ora nduga mono jane anakmu Antasena wis ngelekake ning nyatane entek-entekane kaya mengkene dayane supit saka wujute denawa sing nggegilani wujute satemah kowe nggletak kumambang ning banyu Pak. Muga-muga aku isih duwe daya kemanden aku mung dadi lantaran pangeran sing ngeparengake upas kubar kejaba kanggo nyikara menungsa uga bisa dadi srana nambani menungsa. Coba tak budidaya tak tambani ngangge upas kubar, Pak. Kowe sing nambani karo aku. Aku mung dadi lantaran pangeran sing ngeparengake. Yen pancen ngaku dadi anak Werkudara, buta loro kae rampung ana njaluk pangestu, Pak. Apa putra Jodipati Raden Antasena sapa Rekata Yaksa? Yektine makhluk apa wae iki duwe kewajiban ngreksa marang karahayane samudra. Aja njur dak sia kaya mengkono. Iki kanugrahan saka Gusti sing menungsa utawa makhluk apa wae wajib nyukuri. Ora kok njur ampyak awur-awur kaya mengkono. Akehan bebrangal.
Narpati Dharma putra Myangari kanan jaya kadangipun Kakang Dimas Werkudara kepiye kabul kawusanane Yayi? Wah, barep kakangku, aku ora bisa ngrampungi gawe nanging ana pitulungan saka Hyang Agung. Iki anakku lanang sing dilairake dening orang ayu jenenge Antasena ingkang kuwawa ngrabasa mungsuh ingkang rusak kamardikan mapan ana ing samudra. Ripalungguhan iki mangsa Buddha anggen mumurba wasisa, bocah iki dilairake saka dasaring segara lan pinter ngreksa marang kayuanane samudra. Yo Ulup Antasena, gandeng wis gedhe labuh labetmu marang negara Ngamarta. Tur dasare nganti ripalungguhan iki Ngamarta durung duwe senopati ingkang dadi pangarepe ngayomi tumrape samudra ingkang mapan wonten negara iki. Mula sisan gawe jeneng sira ndak tetepake, ndak wisuda mongko dadi
Senopati ning samudra Ngamarta. Kanugrahan agung sing ndak tampa ripalungguhan iki wa Prabu Puntadewa. Sepisan aku bisa ngabekti marang wong tuwa kang wis ngukir jiwa ragaku ya kuwi Rama Werkudara. Ewadene kang lung angka 2 Antasena dipercaya dening para pepundhen Pandhawa mangka dadi senopati ning samudra. Aku nyuwun pandurung pangestu lan pandonga. Muga-muga aku sembodo netepi marang dharma kewajiban iki, Wa Prabu. Hei! Para Kudara. Anggrosrosa sumbar lindhu ketara bumi gonjing kumaludha guntara ketut umukan jala nidhi lumembak penyu kumambang kowe sing jeneng Antasena. Ya dasar para nyata sapa? Iki Narendra saka Nusa Kambana ya Nusa Kambangan. Prabu Sangga Langit. Senopatiku sakloron mati ana tanganmu. Utang wirang nyar wirang tang pati nyar pati. Yen kena aja nduk bacotake. Yen ning jagat ki anane mung les winales. Banjur besok kapan dunya iki tentrem kakean cangap kokop getihmu.
Jebol dadamu. Wah. Bungut kowe. Wah. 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 Karya wangsit pindha kumbang caping tawang susuh angin ngendi nggone miwah kali ing kangkung Durna bapakku basaku katur. Ya ya ngger werkudur ndak tampa. Pangestu kumaragake tampan ana wong gagah. Ndak gegem Awaraji Jaya Kawijayan. Katon sumengko pengawak Bajra Sigra mawa kita ana apa Durna bapakku. Iki sing linggo malang kadak ana ngarepmu iki lak genah anakmu si Antasena. Ya anakku sing ragil. Nah, dheweke duwe kaprawiran sing ngedap-ngedapi, duwe kekendelan, adhedhasar bener lan adil. Satemah bisa ya kuwi ngrubuhake adeking kamardikan tumrape negara Ngastina. Ripalungguhan iki Narendra Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana karo Pati Sengkuni Katriwandan. Wis pirang-pirang dina ora entuk usada. Ya merga daya kekuatane anakmu Antasena iki njur kepiye lakon iki, Nggih. Antasena. Aku ora maido sing jenenge bocah nom. Sing jenenge jiwa muda ki pancen kaya mengkono. Anggenmu njejekake adil lan bebener. Patut lamun ta nampa wujute. Pangalembana saka wong sak jagat nanging ngertenono. Ripalungguhan iki lakone wis rampung. Kuwi mbahmu Sukalima teka ning negara Ngamarta njaluk pengayoman. Luwarana Narendra Ngastina wakamu Duryudana. Kae iki wong elek nek diluwari iki njur piye to, Pak? Tancut kumregut manding samudra tulya dreng Antasena. Ndak baleni ucapku ayuh Luwarana pepundhenmu Kurawa. Sing nyatane Ripalungguhan iki katriwandan merga saka kaprawiranmu. Aku ngerti yen tumindakmu kuwi njejekake adil. Pancen ingkang sinebut adil lan kautaman kuwi kudu digayuh kanthi sakuwating tenaga yen perlu wani kurban nyawa. Nanging neng jagat iki adil semune isih kebuntel dening nepsune menungsa. Mula kala mangsa adil sing sejati kuwi ora bisa mawujud. Merga kabeh menungsa isih golek lan rebutan adile dewi-dewi manut karo rasane lan marme dewi-dewi.
dene uripe menungsa sing bener kuwi golek tentreming rasa sumeleng pikir yen rasane wis legawa yekti adil sejatine bakal ditampa adil mau bakal ditampa dening menungsa sing tansah gegulang marang rasa sabar lan trima ing pandum. Kono mituhur dumateng dawuh pangandikanipun ingkang Rama. Sigra jumangkah Sang Antasena tumuju mring negari Ngastina. Anyaketi dumateng ingkang Wa Prabu Duryudana miwah Sang Sengkuni ingkang nembe katriwandan. Mangkono dayane ngupas kobar den semburake walaya jati Sang Duryudana miwah Patih Sengkuni. Ngeglo tanpa warana samu barang sing ndok tindakake mung arep mirang-mirangake Ratu Ngastina Werkudara. Kowe aja etok-etok ora ngerti, aja etok-etok bodho. Kowe ngongkon anakmu lanang Antasena supaya mirangake Duryudana. Ripalungguhan iki aku wis adu arep karo dapurmu. Kowe arep njaluk kamukten negara Ngastina. Ndak ulungake kenceng Bratayuda dadi
kawo kang kakedunan sesat